bayi sih nang jero wis gawe rekasa wong tuwa. Aja lali sembayang. Luar biasa banget manggone nang langit, artine langit lebih apik ketimbang bumi. Sallu ala Nabi Muhammad. Nah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين. بسم الله الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيد الغريم خجلين الظاهرين كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير وقال أيضا من سلك طريقا يلتمس فيه علما سأل الله له طريقا إلى الجنة اللهم langit cerah secara masyarakat candi negara Allahumma amin. Ingkang tansah kula hormati, ingkang tansah kula takdimi, ingkang tansah kula pun dibarokah miwah ilmunipun ngarsanipun wonten ing takmir Masjid An-Nur Dusun Kali Segung Kutha Raja Desa Candi Negara ngarsanipun Romo Kiai Haji Ahmad Mustofa, ngarsanipun Romo Kiai Haji Abdul Muhyi, ngarsanipun wontening Rois Bopo Mukoddas tansah kula hormati.
Ingkang tansah kula hormati ngarsanipun Ketua Panitia Bapak Isnaini Sugiyarto. Ngarsanipun sedaya panitia acara sore hari ini yang saya hormati. Ingkang tansah kula hormati pangembating praja pandam pandoming kawula dasi songsong agung Desa Candi Negara ngarsanipun Bapak Joko Supriyanto. Ngarsanipun Bapak Rois Muslihuddin ugi ngarsanipun Ketua MWCNU Pekuncen. Ngarsanipun Romo Kiai Haji Abdul Malik lan sedaya ingkang tansah kula hormati mboten supe jajaran ranting Candi Negara. Ngarsanipun Dewan Mustasyar Suriah Tanfidiyah Ibu Muslimat Fatayat GP Ansor Banser tansah kula hormati. Tidak lupa juga sahabat pemuda Pancasila yang saya hormati. Lan para rawuh bapak-bapak ibu-ibu hadirin hadirah rahimakumullah. Allahumma sareng-sareng kula dherekaken menekung putsi ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala tansah paring pangalembono tahmid sarengan ya qaulina alhamdulillahi rabbil. Salawat salam tercurah kepada baginda kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita nantikan syafaat pertolongan benjang wonten yaumil qiyamah. Amin Allahumma ya rabbal hadirin hadira rahimakumullah. Bulan Rajab mulane dingendikani bahwa ala inna rajab syahrullah wa sya'ban syahri wa ramadhan syahr ummati ala eling eling inna satamane Rajab syahrullah wulan Rajab wulane Allah wa Sya'ban syahri wulan Sya'ban ngenjang sadran ngenjang wulane ingsun Kanjeng Nabi wulan Ramadan wa Sya'ban syahri wa Ramadan syahr ummati lan ngenjang dumugi wulan Ramadan wulane sapa wulane kulon jenengan kabeh umate Kanjeng. Ya Thayyibah, Ya Thayyibah, Ya Dawal Ayyana Isaganalik Walahawa Nadana Walahawa Nadana Walahawa Nadana Ya Thayyibah, Ya Ya Dawal Ayyana Istaghalik Wal Hawa Nadana Wal Hawa Sayyidi Ya Aba Bakarin Hubbukum Film Sayyidi Uthman Sayyidi Uthman Ya Thayyib Ya Thayyib Ya Dawal Ayyana Isaganalik Wal Hawa Wal Hawa Nabi Talib
Rajab syahrullah, bulan Rajab bulane Allah. Wa Sya'banu syahri, bulan Sya'ban bulane Kanjeng Nabi. Wa Ramadan syahru ummati, lan bulan Ramadan bulane kita sedaya kang dadi umate Kanjeng. Kenang apa bulan Rajab diarani bulane Allah? Mergane wulan Rajab riin ana peristiwa gede, peristiwa besar, peristiwa gede di mana langit karo bumi, langit sing dadi atap kulon jenengan, bumi sing didak kulon jenengan, langit lawan bumi pada petentengan, pada petentengan rebutan apa? Nun sewu. Bumi ngendika kelawan langit. Hei langit, anak khairu mingka. Wahai langit, sak temene ingsun bumi luwi apik timbang seliramu. Langit ora percaya, tur ora ngandel, tur ora nerima. Iya ora bisa bumi, langit manggonang dhuwur, bumi manggonang ngisor. Nang di enti lebih apik sing nang dhuwur timbang sing nang ngisor. Berarti derajat lebih dhuwur sing nang dhuwur. Hei bumi, nek pancen sira matur kaya kue, buktine apa? Bumi lebih apik ketimbang langit. Bumi matur kelawan langit, langit. Sawang nang bumi ana apa, manggon nang bumi ana wit-witan, ana banyu, ana segara, ana gunung, ana watu gedhe larang regane manggone nang bumi disemaure karo langit. Hei bumi, dengar, padan dengar. Nang langit ana apa, benda-benda terbaik manggone nang langit. Apa wujude srengenge, apa wujude bulan, apa wujude bintang, meteor, galaksi, kabeh manggone nang langit.
barang-barang sing larang banget, sing mewah banget, sing luar biasa banget, manggone nang langit, artine langit lebih api ketimbang bumi. Bumi orang terima kena, ya ora bisa. Nek pancen kaya kue, siki ndingkluk. Ndingkluk langit nang bumi ana apa? Nang bumi ono nabi, ono aulia, ono wong-wong kang soleh, wong-wong kang padha nyembah karo Allah manggone nang bumi. Muter Ka'bah manggone nang bumi, jere langit. Bumi dengar. Nang langit ana apa? Kencenging Ka'bah tembus marang sing jenenge Baitul Makmur, tempat tawaf para malaikat. Malaikat manggon nang langit, malaikat nang langit selama nopo selamanya ora tau sing jenenge mandek prei tawaf. Pamer nang dunya ana Ka'bah, Ka'bah tau sepi gara-gara corona. Siki maning ketambahan Omikron. Corona kurang tedas diundang biunge ya kue Omikron. Loh, corona kurang landep diundang biunge sapa kue Omikron. Omikron kurang landep undang ramane Abikron. Dan tapi coba perhatikan, jenengan so kadang kala merhatikan, tapi kalau memperhatikan, nopo? Ono corona, ono omikron, ono covid-covid mau. Tapi kenang apa? Tekane corona ngerti waktu. Kapan tekane corona? Ya gue ngarepi bulan Ramadan. Ketika Natal tahun baru diem-diem bae tuh. Nggih apa nggih? Ngarepi Natal wingi, Natal tahun baru meneng-meneng bae langkah apa-apa. Bebas bareng ngarepi Ramadan gencar corona, gencar Omikron. Niku nek kula perhatikan. Karepe wong Islam aja sembahyang. Wong Islam aja traweh, wong Islam aja Jumatan. Tapi muga-muga wonten ing pakuncen dindraken segala marabaya musibah Allahumma. Memang kita percaya anane virus, anane corona, anane penyakit. Penyakit kersane Allah, kagungane Allah, sapa sing nyuwun karo Allah bakal dijabah karo Allah, nyuwun karo Allah dianget penyakit karo Gusti Allah. Kapan penyakit ilang wonten ing pakuncen Allahumma. Kembali ke lab. Pamer ana wujude Ka'bah. Langit ana Baitul Makmur. Nang kono kabeh malaikat tawaf, kabeh malaikat muter. Ora tau mandek, ora tau sepi wujude Baitul Makmur. Pamer kaya niku bumi tayang semaur. Langit inna khataman nabiyyin wa sayyidal mursalin nabiyya langit sak temene pungkasane nabi-nabi kang dadi kekasih Allah sinten Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lahirnya di bumi, berjuang nang bumi, ngetekno agama nang bumi, besok seto kapundute makamake nang bumi. Bumi dipanggon wong kang mulya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bareng kaya niku langiten nangis. Langiten nangis mergane ora ta yang semaur apa-apa. Langiten matur karo Allah, ya Rabb
ana mudar ilal ardi ya Allah kulo isin maring bumi. Bumi katekan Kanjeng Nabi, bumi duweni Kanjeng Nabi, bumi diitek Kanjeng Nabi ya Allah kulo nyuwun dateng jenengan ya Allah benjang kapan jenengan nyowanaken Rasulullah Muhammad kekasih panjenengan tanggene kulo wujude langit. Allah ngijabahi kapan disowanaken teng langit Kanjeng Rasul 17 Rajab. Jeng Nabi Muhammad melampah dalu ayakilat Allah paring iku mu'jizat di derekne Jibril malaikat Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna Ramadhan ikane Romo Kiai Haji Khalwani panjenenganipun ngendika beliau ngendika wulan Rajab wulan nggo nandur wulan Sya'ban wulan nggo mupuk banyoni wulan Ramadan wulan nggo panen nandur berarti nang Sya'ban ora teyeng banyoni. Sapa wong nang Rajab ora gelem nandur, ya nang Ramadan ora teyeng panen. Nyatane ora nanas sing ditandur.
Nandur nopo, nandur kesaenan, kebajikan nopo mawon barang-barang sing apik kula jenengan ditandur nang wulan Rajab insyaallah barokah wonten ing candi negara Allahumma. Dan kula mantep sekarang Rajab nginjang Syakban tambah Ramadan. Wulan Ramadan jenengan bakal dikancani, ditemani oleh aksi juga. Aksi Indosiar 2022. Tapi sekarang sedang audisi lagi. Jadi ngesuk peserta nih anyar, anyar di 2020, 2022. Alhamdulillah. Mulane nopo banyu udan dadi seksi kersane Allah, nikmate Allah, nyatane Allah sampun menegaskan pengin bahagia candi negara nopo resepe. Wa intadana rabbukum la in syakarantum la azidannakum wa la in kafarantum inna adhabi lasyadid. Omarun, Omarun, Omarun azidannakum Nabi Omarun wajamil wajamil sidana Nabi wajamil sallu ala Nabi Muhammad. Al-qalbu mudayyam bi'dah al-Nabi wa salla wa sallam ala Allah al-Nabi Nabi al-Mukarram Nabi al-Musharram Allah al-Arabi Allah al-Nabi wa
صلوا على النبي محمد. Wenek solawatan coro lare-lare, nek coro prawane lamar kamu ke rumahmu minta restu pada orang tuamu, lamar kamu ke rumahmu minta restu pada orang, jangan ragu, jangan ragu, pilihlah abang untuk jadi imammu. Allahumma, ini malah sih ngapal bocah-bocah. Ya Allah, salam ala Nabi Muhammad. Satu resep bahagia kita di Candi Negara kon pada seneng syukur atas nikmate Gusti. Nomor loro kon pada ngapa nang Candi Negara kon pada kagungan keturunan ingkang soleh kelawan soleh. Allahumma, wong nyatane sapa wonge gelem syukur nikmate Allah lan gelem jaluk kelawan Allah, Gusti Allah seneng dijaluki, Gusti Allah seneng disuwuni, tur Gusti Allah seneng dirayu. Rayu lantaran apa? Lantaran sholat dan sholawatan. Mulane nopo sapa gelem donga, sapa gelem nyuwun karo Allah, dijabah karo Allah. Dongane apa? Nadanya ros ya tadi ya, nadanya ros. Babak nyuwun karo Allah, Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ibu melu ndonga, Rabbi habli minasalihin, Rabbi habli minasalihin, Rabbi habli minasalihin, walhamdulillahi rabbil. Beja-bejane wong tua nang pekuncen, ketika wong tua ninggal nang dunya, anak tinggal nang alam dunya, ngerti agama. Setane wong tua, anak ngenteng-ngenteng bebane wong tua nang alam kubur. Nopo kirim donga nggo wong tua, kirim fatih nggo wong tua, kirim yasin nggo wong tua sing sampun nang alam kubur. Wong tua nang alam kubur, anak nyekel Quran. Ya Allah, kula kirim Fatihah, ulang kirim yasin, ganjarannya kekem wong tua sing sampun nang alam kubur. Bismillahirrahmanirrahim, wa man yada abudul ladzi fadarani wa ilaihi tur a'addahidu min dunihi alihatan iyuridhi rahmanu bidurin ladu'li anni syafa'aduhum say'awwala yum inni idalla fi dhalalim inni amandu bi rabbikum fas. Allahumma, mulyane wong tua tekan ngalam kubur mergane anak ditinggal, ngerti agama kaya lare-lare Candi Negara. Tapi sengsarane wong tua bisa juga karena anak-anak sing babar blas ora diwulang agama. Mangkat majelis ilmu be babar blas ora tahu, mangkat ngaji be babar blas ora tahu. Wong nyata nih kesering ngenti ombeni banyu susu sapi nalikane bayi. Gedene kon ngaji dol. Bapak kayak perintah kon tuku apa-apa kayak maring warung. Merga kakean susu sapi. Mulane sengsarane wong tua bisa juga karena anak
mergane anak orang ngerti ya kewajiban dadi anak nang alam dunya, babar blas orang ngerti kewajiban nang dunya, ngendreng-ngendreng wong tua nang alam kubur, bebane wong tua nang alam kubur. Anak nang dunya dijurna agamane, mantaro kawaladu jahil kullu dhambun amilahu alaihi. Kandung kalamai ya siya umari ya Husain al-Bani kalayusari. Kandung kalamai ya siya umari ya Husain al-Bani kalayusari. Wa inta ahlan nas fi nadari jalla man sawak ya qamari. Kandung kalmai ya siya umari ya Husain al-Bani aman tunungi rasa tondo yen iman uripe ayem rumongso tunungi rasa tondo yen sabar narimo natyan pas kapetinatir saking ayong lakoni sekabiane Allah kang bakal ngangkat Allah kenapa mau? Ayong lakoni sekabi Allah kang bakal ngangkat senajan asor toto ananging mulya makom ya Rasulullah salam ya Rabbi ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asyad adbatai jiratan ya Uwain al-Jum ya Rabbi sallu ala Nabi Muhammad. Seneng kosidan ibu mereka nyong senenge bahasa Arab Mas Ulin. Iya. Bahasa Arab, kosida bahasa Arab. Iya. Napa lagune? Syatta syatta syatta. Syatta mitli bainal ubudiyah wal ibadah walamma lamma lamma. Utawa sing senenge sing mandan melo-melo, senenge sing sedih-sedih. Lagu neono. Oda ansohali abi warabat bi husniha ummi wa rasadanil ustaz قد أنصح لي أبي وربت بي حسنها أمي وأرسلها
Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karam Nyong nek masak ya kosidan masulin. Iya. Yeah. Bahasa Arab bu ora bahasa Indonesia bae lah. Iya. Yeah. Bahasa Indonesia siapa kosidane? Ana sebelah mriki. Di langit ada mata. Ambar sinar menerangi. Di langit ada mata. Ambar sinar menerangi. Cahayanya yang menembus gagal menerangi seluruh menerangi seluruh sing sebelah mriko nyong melu masulin iya lagune apa bu pada penadane satu nada sama nopo perdamaian banyak yang cinta tapi perang semakin banyak yang cinta tapi perang semakin bingung ku memikirannya bingung mikiri corona ya Rasulullah salamun alaika ya Rabbi liwan darat ya Rasulullah salamun alaika liwan darat adfadayan jingging randal Nabi Muhammad kon padha duwe anak keturunan ingkang saleh kelawan salehah dan menjadikan membentuk anak yang saleh salehah tidak semudah bolak-balik telapak tangan ora segampang gawe menduan nopo caranya nuwun sewu ternyata membentuk anak yang soleh dan soliha kawit nggawe kawit wis pokoknya sedati lah ya ceritane wis dadi nang wetenge biyong umur 4 bulan genepane 120 dina 40 dina pertama bayi calon bayi nang weteng dadi banyu suci mundak 40 dina keloro bayi dadi getih blondo 40 dina ketelu bayi dadi daging blondo 40 genep 120 dina nek cara etungan wulan berarti gampangane patang wong sebulan nyatane antarane 30 dina nek cara itu ngentina asli nek asli pakai sod asli 120 dina ya kue patang puluh cara gampangan ngetung men gampang bulanan nek ya gawek nah 120 dina bagi 30 berarti papat ya kue patang bulan umur 4 bulan gemini ulin wis ana jatai dewek-dewek ibu bapak wis ana tulisane dewek-dewek contohnya siapa? Kulo misalnya ulin dong umur 4 bulan ning kulo termasuk anak sing sayang karo ibu temenan mergane apa? Kulo ngerti jare wong meteng kue rekasa
mulane kula ledi kandeg nang ibu mung 6 bulan 8 likur dina. Mulane biyunge lemeteng tekor ting 2 bulan. Lho, tek diskon 20%. Nggih, kula niki bayi prematur 6 bulan 8 likur dina. Wong nyatane jare ibu amin berapa bulan? 9 bulan 10 tahun ibar. 10 dina. Sangang bulan 10 dina jere rekasa. Rekasa ya Allah nyong nek ndeleng wong meteng beta menan rekasa. Nyong kadang ala kepengin praktek meteng. Karo apa? Karo semangka wajing 3 kilo. Didelak kene. Mangkat sekolah gawa semangka, turu gawa semangka, ndodok gawa semangka. Rasane kepriwe ya? Mulane nopo lagi ya? Kia salah satu bukti anak, tidak ada anak sing sukses tanpa dongane wong tua, terutama seorang ibu nembe urung dadi bayi sinang jero wis gawe rekasa wong tua. Mulane tidak ada anak sing mulia tanpa priyatine wong tua, terutama seorang ibu. Ya Allah, mulane pangapunten umur 4 bulan ulin 120 dinane ulin kulon jenengan wis ana tulisane dewek-dewek apa bae rezekine diatur umur diparingi pira jatae jodoh diparingi sapa lan wong ngendi besuk ketekane nomor papate patine ulin nang di kenang apa wis ana catetane dewek-dewek. Menungsa memang kue wayang sing lakok nakaki dalang wayang kue menungsa dalange Gusti Allah. Manut kudu manut karo dalange mergane mati orane wayang tergantung karo dalang. Pada pek karo menungsa, menungsa mung nrima pandume Gusti Allah. Ulin jata umur pira kersane Allah. Dilala kulo lahir 6 bulan 8 likur dina, kulo lahir prematur tanggal 7 likur wulane wulan 4 taune 2000 wala lahir nang alam dunya. Berarti seprene selikur tahun ngesuk mundak 2 likur April 2 likur tahun. Kersane Gusti Allah. Perkara umur ana jatahe. Jodoh ya ana jatahe ke besuk ulin uli bojo wong endi ana tulisane. Apa wong pekuncen? Apa wong? Apa wong candi negara? Ya siapa ngerti? Wong kue kersane Gusti Allah, kula mung manut. Dijata bojo wong endi tulisane? Pira ya ana tulisan. Maksudnya anake mertua sing nomor pira? Ya wis ana tulisane mati apa maning ulin mungkari nrimo makna pandume Allah mati nang di kapan kula mingkari mados sangu menghadapi mati perkara mati ning di utawa kapan kersane Gusti Allah. Shalallahu ala Nabi Muhammad. Umur 4 bulan ruh mlebu maring jabang bayi wetenge janin seorang ibu. 4 bulan nek cara pekuncen gawe slametan ngupati, gawe kupat lepet, gawe kluban. Kuwe maknane jero, maknane apa? 4 bulan ruh mlebu syukuran kelawan Allah, syukur kelawan pangeran. Bayi ini diperingi nyawa, bayi ini dikasih nyawa karo Allah. Sing diperingi nyawa bayi ini ibu, syukur ngarsani Allah. Gawe selamatan syukuran 4 bulan. Nah, le kepungan anak kupat. Kupat maknanya apa? Wong nyuwun karo Allah sing pertama kon pada kupat ngaku lepat karo Gusti Allah. Kadang kala kupate telu, kupat lepet, kupat cinta, kupat selamat. Kupat lepet sapa ngaku lepat kalubutan di ngapura karo Allah. Sapa kupat cinta ngaku lepat dicintai nang Allah. Kupat selamat ngaku lepat selamat dunyane selamat akhirate. Allahumma jejere kupat lepat ana pamaning kluban
kluban sokang tembung kolbun, ati sing sumeleh karo Gusti Allah. Kluban urung darani kluban nek urung ana ampase. Ampase sekang tembung anfasuhum, nafas kulun jenengan dadi siji kronon kita nyembah karo Gusti Allah. Nembe diarani kluban. Gawe tumpeng, bapak ngedep tumpeng, kelingan tumpeng, tumpeng gue maknane apa? Ngedep tumpeng, ngerti tumpeng, paham tumpeng, tumpeng. Ayo masyarakat sandi negara, pon pada tumpeng, metung ibadah sing pada mempeng. Jerone tumpeng arane pelas, utawa carang gini kula arane tumpeng bosok. Ya kue tumpeng dimasak sebumbu nih. Nek cara ngene kula tumpeng bosok. Cara jerone pelas maknane apa? Bar kon padang nguntung ibadah sing pada mempeng, kon pada pelas nempel ati ibadah sing pada ikhlas. Pelas. Dadi ngaji karo tumpeng, ngaji karo pelas, ngaji karo kupat lepet karo kluban. Ibune nikahaken bocah nang lawang kae anak pit gedang karo tebu kadang kala. Maknane apa? Wong Jawa lendonga kadang kala pakai simbol wit gedang karo tebu, Bu, maknane ngene. Sing jenenge wit gedang karo tebu, wit gedang karo tebu, maknane mertua maring mantune ngendikale, sayang mantuku, sayangku, mantuku tak kaya dene wit gedang karo tebu, mantuku lan anakku tak geget-geget tak gadang-gadang, aku wis mantep ayo mlebu. Wit gedang karo mulane niki dadi napa-napa wong Jawa dimaknai sing apik ketemune bakal apik. Allahumma mulane barokae umur batang bulan bayine disolawati diwacana Quran ke perhatian bagi calon Mahmud mamah muda, calon mamah muda. Mbak jenengan nek ngenjang hamil mulai umur 4 bulan jenengan seneng dangdutan kaya ngapa di stop sedela ya, di stop sedela mergane mulai umur 4 bulan bayi nang weteng wis mulai ngerekam, wis ana disket, wis ana flash disk, wis ana memo rine. Mulane jenengan nek umur 4 bulan hamil sing seneng dangdutan stop disit genti solawatan wacanan Quran apik jejerna karo bayine, terutama syukur-syukur bapak sing maca Quran. Pak diwaca Quran Pak ngene iya ditonyorna wetenge ora dilesenenge bapak. Bismillahirrahmanirrahim. Dhaha ma anzalna 'alaikal Qur'ana litasqa illa dhikratan liman yakhsha tanzilan mimman khalaqal ardu was samawatil 'ula ar-rahman ar-rahmanu 'alal 'arsy istawa. Duh umpama besok nyung duwe bojo wetenge tercekel jeng langsung tak solawati. Solawati ini apa? Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah. Ya Habibi ya Muhammad, ya Rasul khafi qaini, ya Muayyad ya Mumajad, ya Imam al-Qiblataini, anta syamsun anta badrun anta nurun fauqa nuri anta iksiru wa ghalib.
anta misbah sadri Allah ya. Ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawat. Wacana Quran, wacana salawat, utawa qosidan ya sae sing intine muji karo Kanjeng Nabi. Ning ngaji di tembang dangdut utangnya gede lagune kemana kemana bayinya keder temenan lo ngutang gede lagune apa mau nunggu belanja neng pasar poing uwing uwing anaknya yang kok boros belanja baik mergane apa mulai 4 bulan anak nyawane bayi wis mulai ngerekam apa yang di luar kejadian perut ibu niku tambah maning pitung bulan anak acara jungkiran sirai bayi malik maring ingsor berarti minyong urung jungkiran ya bu ya wong urung genep pitung bulan berarti sungsang ketone miring ini oh gue pitung bulan bahasa Arab jungkiran arane kabun gue artine jungkiran sirai bayi malik maring ngengsor arane jungkiran bahasa Arab kabun ilat jawa duene hono coro komoni kabun kangelan metune keba pitung bulan selamatan maning mergane apa bayi acara jungkiran selamatan maning pada baik mitoni tingkeban kebe mulai pitung bulan tekan sangang bulan bayi tua pitung bulan jere tua bulung bulan jere enom gipungi oh kula berarti termasuk tua mulane rene manten tua kula nuwun sewu pancen dasare mbah kiai mbah kaji nyatane kula ning pundi-pundi ngaos teng transit pasti yang pertama ditanya adalah anaknya pira temenan bu jadi kalau naik ngawas tentang Demak, tentang Pekalongan pasti ketika saya kepanggil kali Mbah Yai pertama yang ditanya jenengan puterannya pinten Gus ngapunten Pak Yai Mbah Yai ngapunten sangat lah kepripun jenengan tang lete bocah lah kepripun biung bocah biurung nyanding takone bocah memang ketika saya nganggo blangkon temenan jadi tua banget tapi ketika blangkone tek copot kaos putih kadok lejin sepatune putih wow tambah tua temenan wow oke ki cuma jere nyong muni ini kurang lemus titik jere ini nyong ngau kelambi sing manten gede-gede nih ki jere ngol nih bojo tuli lemu jere kayak gue ya ini apa sih susunnya cocok eh. Salam ala Nabi Muhammad. Lahir pitung dinane bayi lahir dijenengi. Jenenge sing apik. Sapa misale nek jere Kanjeng Nabi ana tembung jenenge nabi-nabi kelawan rasul. Lah nek anak wadon garwa-garwane nabi. Garwane Nabi Yusuf sinten Zulaikha. Garwane Kanjeng Nabi Muhammad wonten Aisyah wonten Khadijah. Garwanipun Sayyidina Ali Fatimatuz Zahra, Ruqayya Ummu Kulsum keturunane Kanjeng Nabi Zainab keturunane Kanjeng Nabi anak perempuan. Lah nek ora silakan gawe jeneng sing penting ana makna lan artine. Nek tenggene kula rata-rata wong jenenge be zaman kuna, jenenge bocah salenggawe ngethuk nadina karo pasaran. Ilera apa ge? Selasa pon, sabon. Selasa wage, sage. Setupaing, tuwing. Ya jane ora apa-apa, ora ana larangan ya apik berarti nggo tenger laire bocah jenenge tuwing mergane laire setupaing ya bagus berarti nggo tenger ya bocah laire setupaing main. Tapi mengko zaman sekarang bocah dijenengi tuwing bocah sekolah pinter ngajine mempeng pinter dadi camat sambutan nang kecamatan Pekunjen sambutan selanjutnya bapak camat tuwing
Mulane siki wis kenal karo Kanjeng Nabi, ngertos Kanjeng Nabi, ngertos ajarane Kanjeng Nabi, ayuh sina ismahu, jeneng ana bocah jeneng sing apik. Jenenge bae anak lanang Ulin Nuha. Anak wadon Ulin Nuha. Ndak masalah Ulin Nuha jeneng Olron, asik dhisik. Nggo lanang ya kenang, nggo wadon ya boleh. Wong nyatane kula nek kuliah kan lewat HP. Dosane kadang kala mboten wong jenenge nang HP ya ora ngerti kisapa kisapa. Bu, saya Bang ngajukan pertanyaan. Silakan Mbak Ulin. Mbak. Mergane ngertine kur Ulin, berarti biasane ana Mbak Ulin, ana Mas Ulin. Tapi nek bisa Bu, nun sewu Mbak-mbak calon-calon istri. Calon? Sampai ajal menjemputku, ku selalu mencintamu, menyayangmu, engkau tulang rusuk. Karena itu tulang rusuk, karena itu tulang punggung. Sampai ajal menjemputku, ku selalu mencintamu, menyayangmu, engkau tulang rusukku. Hingga di surganya Allah, ku ingin bersamamu dan menjadi bidadari cintaku. Melodi saja. Bersyukur kepada Allah, ku telah dipertemukan kekasih baik hati sepertimu. Apapun adanya engkau, ku rela dan menerima segala jiwa raga ku. Sampai ajal menjemputmu, sampai ajal menjemputku, ku selalu mencintamu, menyayangmu, engkau tulang rusukku. Hingga di surganya malu sama'uhu tanazza'an qawli wa fi'li wa niyati. Salam ala Nabi Muhammad. Jenengan nek gawe jeneng go bocah, nek cara wong Jawa, nek bisa rata-rata wong sukses nang Jawa, rata-rata mburine oh. Pak Presiden sing langgeng rata-rata mburine oh. Contohnya siapa? Pak Soekarno mburine. Dadi presiden kapan tekan kapan? 1945 sampai 1966 pirang tahun? 21 tahun. Dadi presiden mergane mburine. Oh, mudun Pak Karno genti jenderale Pak Soeharto. Jabate paling langgeng mergane mburine. Oh, dari 66 sampai 98 30 tahun mergane mburine. Sing nomor telu Pak Habibie setahun tok mergane mburine.
Sing nomor papat Kiai Haji Abdurrahman Wahid Burine Irong Taun Luwung. Nomor selanjutnya adalah ibu-ibu Bu Megawati Soekarno Putri, itu pun dicomot oleh MPR munggah maning pemilu rong ewu papat, pemilu pertama rong ewu papat ora dadi sing burine Pak Susilo Bambang Yudhoyono burine rong periode 10 tahun. Sekarang burine juga Pak Joko Widodo mergane burine 10 ngesuk presidene ulin duwe. Tapi kayaknya betul 70 tahun kayaknya mergane burine A liane OI dewek-dewek A. Termasuk panglima tentara kita tertinggi kita burine rata-rata TNI tertinggi panglima kita rata-rata burine pertama panglima tentara kita yang pertama namanya Widodo Adi Sucipto genti Pak Sutarto genti Pak Joko Suyanto genti Pak Joko Susanto genti Pak Agus Suhartono genti Pak Muldoko genti Pak Gatrot Nurmantio genti Pak Hadi Cahyanto siki Pak Andika Prakasa mergane wong Bandung jal wong Banyumas Andika Prakoso wong Bandung nganggone A ora duwe ana cara kok sing ana cara kok wong Jawa nek Pak Andikan tentara kita panglima kita wong Jawa bisa jadi paring asemu Andika Prakoso panjenengane Prakasa mergane wong Bandung ulah ya wong Bandung ulin nuha uline cara Sunda ulin artine dolan nuha artine ado iya temenan nek teng Quran orang-orang yang berakal bapake kula mundut jeneng ulin teng Quran tapi nek teng Sunda ya artine pada baik ulin nuha nek teng Quran ene dobel tasjid gandeng ulin nuha satu kelima mulane artine orang-orang yang berakal tapi nek dipisah cara wong Sunda ulin strip dol nopo nuha ulin kue dolan nuha kue adol ulin temenan jenengan nek teng Bandung ulin kamana kapekuncen ya kapekuncen masya Allah. Nah niki yang pertama wau bahwa pengen hebat sandi negara yang pertama kon pada asyukru ala nikmat seneng syukur nikmate Gusti Allah nomor loro kon pada duwe anak keturunan ingkang saleh kelawan salihah Allahumma nomor teluk kepengin tambah makmur candi negara kon padang apa aja gampang nyepelek na panggilane Gusti Allah wong Mekah Medina digawe sugi padahal secara semedaya alam masih unggul pekuncen hebat pekuncen tapi kenapa kita kalah sugi dengan Mekah Medina mergane piyai Mekah Medina ora gampang nyepelek na panggilane Gusti kocap anak adzan Allahu Akbar Allahu Akbar kiadane TVRI ya ingin dosiar ayyala salam Indosiar Mekah Medina ayyala falam ngger cilat sap kasar ngene kula adane kasar apa menik nang sing keton kasar ayo lalabala kasar angger teng mriki pekunsen alus saking alus sing entek ora krungu nang kuping entek ora krungu nang saking aluse mulane kenapa Mekah Medina digawe sugi karo Allah kocap ana adzan Allahu Akbar Allahu Akbar sing duwe lawang tutup lawange duwe toko tutup tokone duwe warung tutup warunge padha langsung regedeg mangkat salat jamaah mergane wong mriku digawe sugi karo Allah ora seneng ora gampang nyepelek na panggilane Gusti Allah diconto candi negara kocap an-nur onten adzan hayyalal falah
ibune langsung siap siaga dandan ayu, tutup lawange, tutup warunge, langsung dandan ayu, dandan sing bagus, dandan yang cantik, langsung nyekel remote nonton. Mulane Mekah Madinah digawe sugih karo Allah mergane tiyang mriko. Yai mriko ora gampang nyepelek na panggilane Gusti Allah. Padahal Mekah Madinah salate kan suwe. Adane be suwe, salate suwe. Nggih. Adane be suwe, koma suwe, tambah salate suwe. Nek nang nggonku kan bar maghrib, nang maghriban paling ya suratane kulhu. Yang mereka orang terima kulu, tapi pengertian kenang apa mereka tidak bisa memberikan boten kerso yai mereka gini kulo juga orang pas nengang suratan dawa-dawa mereka ngerti pasaran. Mulane men pada sregep ngibadah, pada sregep sholat, pada seneng jamangah suratane yang sedang-sedang saja. Siki nek maghriban suratane dawa-dawa, ya Allah. Fatihah rampung. Bismillahirrahmanirrahim. Wa maliyana amunul ladhi fadlalani wa ilaihi turja'un. Adahidu min dunihi aliyatan iyuridhi rahmanu bidurin ladu'li anni syafa'atukum si'awwalayum. Buri makmum langsung ngomong, dia ini suwi temen. Mesti gitu. Mula ini ngerti pasaran, sing penting jamangah pada seneng, pada sholat jamangah bareng semangat jamangah. Leh, nopo suratane yang sedang-sedang, ya wis bar maghriban kae mungkulu karo al-kafirun. Ngongi saya alfil karo li'ila fikurais. Ngenten iku mawon sementing barokah suratan pendek dadi seneng sholat jamangah, sholat bareng. Jalan eksekusi suratani dawa-dawa kaya mau, ya Allah Fatihah rampung, maknopo imam Fatihah rampung, buri ngentani imam suratan pendek, buri Fatihah juga rampung, bingung ar maca apa, akhirnya KPKP diwaca saldo masjid, urung sing nangarepe maning ana wong nganggo kalambi parte, lanjutkan. Iya dadi merekna ora khusuk. Nah itu lagi nih baru kenyang kita masyarakat sane negara kersane cinta karo Allah karo Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shallu ala Nabi Muhammad. Hasbi Rabbi jalla Allah ma fi qalbi ghairu لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليكم عنيدكم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم والحمد لله رب min sempurna ganjaran ngaos nganti pada teles-teles kejebes cendol dawet nggih.
kulon jenengan kersane langkung sempurna ganjaran ngaji ngantos donga panutup. Ben ngopo ben tambah sempurna ganjaran ngaos kulon jenengan sakedap kulo nyuwun kan disangke kepada pembawa acara untuk ingkang kepareng mimpin doa. Pun sarang-sarang wong jere dongane wong urung bojo urung di urung banget dijabah mulane kita ndonga sarang-sarang kersane donga bareng-bareng cepet dijabah karo Gusti Allah. Allahumma al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina wa habibina wa syafiina wa dhuhrina wa maulana Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi hab li minas salihin. Rabbana hab lana minas salihin. Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udu salam. Fahayyina rabbana bisalam wa dakhilna jannata daru salam. Tabarak darabbana wa ta'ala dayyadal jalali wal ikram. Allahumma inna as'aluka amin salamatan fitinina wa afatan fil jasadina wa barakatan fil rizqina wa ziyadatan fil ilmina wa taubatan qoblal mautina wa rahmatan indal mautina wa maghfiratan ba'dal mautina. Allahumma hawin alami sakratil madina najatina wa mawindal hisab. At-tahiyatul mubarakatuh salawatul taibatulillah salam alika ayyuhan nabiyya rahmatullahi wa barakatuh salam alina wa ala ibadillahi salihin. Asyadu ala ilallah wa asyadu ala Muhammad Rasulullah wa nunazzul minal qur'ani ma huwa shifa wa rahmatulil mu'minin wa la yazidu zalimina illa khasara. Rabbana adina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adzabannar walhamdulillahi rabbil alamin bibarakatil fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق قليم بيب الذي ترجى شفاعته لكل عالم أهوال مقدائم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع القلب. منكم والله الموفق إلى الطريق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم ورحمة الله وبركاته. Hadirin segenap tamu undangan yang berbahagia, dengan usainya pembacaan doa, maka usailah acara pada sore hari ini. Kami selaku pembawa acara mohon maaf walau terdapat kesalahan maupun kekurangan. Akhir kata wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.